Bismillahirrahmanirrahim. Qala Muhammad bin Husain. I'lam rahimanallahu wa iyyaka anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qad a'lamaka, iku merohno sapa, mirsakno sapa nabi ka ing sira, fi hadzal hadis, ing dalam ikhlas hadis, anna Jibril, saat Jibril alaihi salam, innama sa'alan nabiyya sallallahu alaihi wasallam bi hadrati ashabi, ana ing ngarepe sahabate para nabi. Innama arada, mesti ngersakno sapa Jibril, ayu alimahum, ing yen to ngeruhno sapa Jibril hum ing para ashab, amra dinihim, ing urusan agamane para sahabat. Fayam bagi, mongko sayekjo, al muslimin apa ya alamu, yang to ngerti sapa al muslimin hu ing amra dinihim. Terus pikirannya saya Al Ajuri bahwa Jibril menanyakan Islam dengan niat mengertikan Islam pada para sahabatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam. Artinya Jibril itu mboten takok carane sugih ngoten. Saiki wong takok kiai iku salah alamat. Wong alim takok carane sugih, carane dadi bupati, terus carane entuk dhuwit akeh. Wong alime dhewe ra pati dhuwit ditakoki. Kadang kula nggih sowani tiyang, Gus, Gus, kula bojo kula kathah, carane rukun piye? Wong kiyaine ora wani wae kok takoki carane rukun. Jadi intinya ini pertanyaan itu juga kita pelajari. Jibril niku tangklet artinya yang perlu dimengerti ini urusan apa? Agama. Tapi kita punya masyarakat yang kadang tanya ini sesuatu yang sifatnya haddun nafsi. Terus kiai itu ra pati seneng jabatan, kadang ditakoki tiyang carane dadi bupati. Nak dadi bupati salami tempel 2 juta, nak ora dadi diarani donyane ngobos. Seloro kabeh dadi kiai. Lalu kula seneng nak terkenal donga kula ora mandi, mergo nak mandi repot. Dadi dukun. Jadi sakniki repot. Kula gak ada cerita tentang Mbah Hamid Pasuruan, diceritani bapak kula. Bapak niku riyen lami ngaji kalian Ki Hamid. Jadi dawuh beliau itu soleh zaman akhir itu repot, hisabe gede ya. Mergo terkenal ngane mandi, terus wong kepengen sugih marani kiai, kepengen wayoh marani kiai, kepengen jabat marani kiai. Terus ngekei dhuwit. Mari hisab tok, mergo agama sudah dikonversi sebagai materi. Mulane beliau pernah menangis, aku soleh-soleh ku ngene golek Allah kok dadi wong sowan ngekei dhuwit, ngekei gula terus sumber. Intinya semua yang ditanyakan itu urusan apa? Agama. Maka kata Imam Syekh Al-Ajuri, seharusnya pertanyaan itu ya urusan agama dan yang harus diketahui ya urusan agama. Maka orang Islam yang harus diketahui ya urusan agama. Terus kalau wau istifadah kalian Gus, kalau sak kelas kalian Gus Munib. Jadi orang itu, makanya saya ngaji itu pede di depan umum. Karena kalau salah ya dibenarkan Gus Zofur, kalau bener juga ganjarannya akeh. Tapi nak ngaji mbek wong loro dhewean iku terus kok cocokan. Nak salah aja kodo-kodo ya kan. Jadi memang ilmu itu suka yang mutawatir saya karena validitasnya jelas. Makanya dulu itu dikaji hadis kok nggak mutawatir itu nggak mutu. Paling firrutbatil ulya tentu yang apa? Mutawatir. Dikatakan bi hadrati ashabi atau ketika Nabi khutbah. Apalagi pidato Nabi di hajjatil apa? Wada. Sehingga hadis ahadi itu banyak yang masalah. Karena satu, ada subjektivitas rawi. Kalaupun soha itu ada subjektivitas rawi. Seperti yang diceritakan Gus Zofur tadi, Abu Dhar itu orangnya soleh, tapi punya subjektivitas kesolehan yang sangat individualistik, sehingga beliau diasingkan sama Sidina Utsman di Robadah gitu. Karena apa? Kesalehannya ini bikin publik itu agak gaduh. Nggak kebayang kalau para sahabat itu ngikuti siapa? Abu Dhar. Karena ada kesalehan pribadi yang mengganggu kestabilan publik. Jadi Abu Dhar nanti kan diberi kesempatan pidato, ning donya ora duwe dhuwit ora apa-apa, gak batik gak apa-apa, gak pidato gak apa, urip mau sediluk wae. Wah, itu kan wong Pekalongan fakir kabeh. Wah, ora iso gawe acara pengajian itu. Sehingga kesalahan-kesalahan pribadi itu ya dianggap Abu Dhar soleh itu urusan beliau. Jadi tapi kalau umum kan standarnya jelas apa? Standarnya apa? Jelas. Ya, saya teruskan. Jadi bihadrati ashabi itu menurut saya kata kunci karena pentingnya mutawatir. Terus menyangkut pertanyaan tadi yang Gus Zofur bilang nggak semua pertanyaan harus dijawab. Sebetulnya saya juga ngeritik. Nggak semua yang diunek-unek sampean itu takokno. Kadang wong ya takok nasib, Gus. Kita misalnya, saya itu sering punya utang 1 juta, saya gak iso nyaur. Kadang wong takok, kula diutang 1 miliar carane nyaur piye? Wong kene diutang 1 juta error carane nyaur kok ditakoki sing utang napa? 1 miliar. Kula nu santri, bojone niku tiga, wong sugih. Kowe iku ora kesuwan kula takok carane ngrukukno bojone. Ya kene bingung piye carane. Bojo sitok wae kudu purik, malah ditakoki bojo napa? Telu. Nah, ternyata santri itu terinspirasi oleh cerita-cerita. Syaratnya wali itu kudu duwe bojo cerewet. Nak sitok wae cerewet, wali apa meneh nak telu. Dia cara berpikir begitu. Nah, itu yang bojo pertama itu ngancam nak masih sah dengan istri kedua ketiga mau bunuh diri. Nah, terus dia ini nate, nyuwun sewu, melafatkan talak. Terus takok teng kula. Niku termasuk mukroh nopo boten, Gus? Karena saya melafatkan itu dipaksa, diancam bojo pertama mau nopo? Lah, iku nang fikih kan hanya ada syartul ikroh itu, mukrih harus mampu mewujudkan ma haddadahu. Kena arah megat tak patah. Ini ndak, kasusnya unik. Umumnya bab ikroh di fikih kan nak ora kita patah ini ndak, ini kasusnya beda. Nak ra mbok turuti aku mati. Itu kan bingung. Ya saya sebenarnya nunggu sofur ya, jawab wallahu a'lam. Repot. Nunggu Jibril ya sudah akan datang. Artinya gini ya. Problem kita kekinian itu setiap masyarakat punya iskal atau punya grundel itu ditanyakan kiai. Padahal seharusnya tidak sesuatu yang harus apa? Ditanyakan. Misalnya koyo gawane duwe bojo akeh ya mesti sumpek, ngurmat wong wedok sitok ya sumpek, apa meneh telu. Terus gawane wong duwe utang akeh ya sumpek. Hal-hal seperti itu kan lazim. Sebenarnya nggak perlu ditanyakan, wis biasa wae, standar. Tapi kita ini sering menuntut orang lain menjadi solusi ya bagi orang itu. Makanya saya kalau ngajar di Jogja itu sering cerita begitu. Problem orang kota itu adalah kalau punya beban itu dibebankan ke negara atau ke kiai atau ke ustadz. Padahal beban ini sebagai hukuman karena kesalahannya apa? Sendiri. Saya masih ingat betul ketika kasus Aid. Mbah Mun itu orang yang sangat syafiq li ummati, sangat sangat syafiq lah, sangat syafakoh pada umatnya. Ketika ada seorang dokter peneliti obat AIDS itu sangat tertantang, dia sangat obsesi bisa menyembuhkan AIDS. AIDS yang karena free sex ya, bukan karena ketularan. Saya ulang lagi, yang karena seks bebas, bukan karena ketularan. Itu tidak biasanya Yai duko. Baru pertama itu saya melihat Yai itu agak duko. Terus beliau tidak jawab, tapi setelah dokter itu pulang ngendikan begini, "Pangeran itu kadang ngersakno kabeh iku ana sanksine." Cara bahasa modern, ana sanksine. Ya tujuannya Pangeran iku wong ben tobat, ben balik nang Allah. Jadi ana wong uripe ngawur diutang, ya sanksine wong urip ngawur diutang ben uripe apik. Intinya Mbah Mun tuh mau ngendikan kesalahan itu pantesnya ya ana sanksine ben wong tobat. Lah, saiki kiai iku nak ditakoki ngono berusaha cari solusi sanksi iku, padahal Allah kepengen memberi sanksi. Enggak, sampean misalnya zaman mondok ra sregep, terus bareng saiki dadi kiai bingung, terus kula kan dadi solusi, "Gus, kayak donga laduni." Wong Pangeran ngekeki sanksi kuwe zaman pondok ra sregep. Ben rasane isin maca keliru di depan umum. Malah yo ijazah napa? Laduni. Jadi itu pelajaran bagi saya, menurut saya. Jadi kata Mbah Mun, la'allahum yarji'un itu, la'allahum yantahun yang di Quran itu, satu kesalahan itu pasti Allah itu menghendaki ada apa? Sanksi. Tentu maksudnya Allah baik supaya tobat. Tapi sekarang sanksi itu mau dihilangkan. Kadang konsultannya itu kiai. Kayak bojo kepengen minggat, sing lanang tak takoki kena apa? "Pun lami, Gus, boten kula nafakoi." Ya aku yang mending normalnya aku minggat, aku wis terlambat, bojomu kepengen minggat saiki aku terlambat, kudune wis wingi-wingi. Normale wong lanang ra tanggung jawab, mungkin sanksine bojone minggat. Itu cara kula kiai ini memberi napa? Solusi. Tak takoki, lah minggate teng tiyang tuane, berarti bojomu pinter. Wis ngerti sing lanang ra kena deloki, melok wong tuane ya meniku. Jadi, nah, seperti itu menurut saya semua kiai itu harus kayak saya dalam bab itu. Tapi mereka nyari dongo, piye bojo iki ra dicukupi lah seneng. Terus golek akik pengasih, golek jimat. Akhirnya Mbah Mun nanti cerita, sing kula paling tak kenang sih. Akhirnya kiai ini nganti lali ya. Ana wong melarat yo ijazah kiai. Berhubung kiai ini ku isin muni ra iso, diijazahi duha mbek donga. Kiai ini ku lali nak dhewe dhewe fakir. Akhirnya yang minta ijazah itu ditimbali Mbah Mun. Rene tak ijazahi. Kowe yo ijazah duha mbek sapa? Kiai iki. Lha kiai ku dhewe fakir kok jaluk ijazah. Ya ijazah ya mbek aku sing wis sukses dadi kiai sugih.